Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, ini ceritanya saya mau berbagi nasi pecel buat tukangku, buat kuliku. Dari orang baik dikasih nasi pecel, bos. Nah, iki wong piro tak dumno turane tak nyukur bagi teman-teman. Ya. Tol sarapan tol. Dari orang baik, bos. Di Paiman mbokku lemul. Ya mbok wis dikai wong kon buat sarapan. Kene wong pira? Wong pira iki? Cek yo. Ya, iki koyo kabeh 20 nasi, bos. Akeh kanggo wong kerja. Entuk, Mas. Loro lah. Loro pernah. Los kowe dienggo wong sarapan. Wong kerja kene. Lah mbok kowe tak kandhe mbok, kowe gak adange kowe arep awan-awanan ngono. Iki dapat rezeki. Lah ki sarapan sik ki. Sarapan sik ki penting ki. Wis sarapan. Usik. Teh kowe nggone tuwil urung tak umbi kok disaiki ya. Iki ateng teko kabeh ya. Kon kerja sik. Oh, apik rokok cik bro. Cik Foto pikir apa? gak wis apa sing bukti. Kuwi rokok dingi kae, Bos. Lah iki ngono. Lur ceritane kon sarapan. Dari sarapan dong. Jek, sarapan Jek. Yo Tit. Ya mujek wis teko. Sarapan sih, Mbok. Ya sarapan. Ya, jelek tahu mirip. Iki alhamdulillah tadi malam sudah diuruk. Di nganu dilep lur karo pane biga. Alhamdulillah ndang muga-muga jadi. Ya guys, dengi aku ditelepon karo Wan, sesuk kon dienggo sarapan wong kerja pin. Ya Wan, wis tak jumuk. Pimut sarapan, Mun. Ya alhamdulillah, Mun. Terserah andalan. Lho, Mun, sarapan akeh, Mun. Deman. Yo. Oke, Iwan. Lah ya, Mbok. Dienggo sarapan wong-wong iki. Jopo yo lah. Olah ning jaba tang kerupuk nggih. Cak Paiman yo lah. Kok gak olah. Iki ya. Lah sendok, Jek. Lah lek sarapan lho. Sarapan akeh iki lho. Coba Iwan. Ya kok ngene warung bandara. Iki akeh iki. Akeh iki. Iku nek kene kok tak loro Angkatan, Bos. Pemane saya biyen tentara, Bos. Angkatan. Pemane angkatan sekali, angkatan udara Pemane sekali. Pemane ceritanya biyen angkatan udara, Bos. Angkatan udara. Angkatan udara. Sarapan but, Bos go mangan. Megane Paiman jadi angkatan, Bos. Sarapan los. Los, lho Paiman. Sarapan. Sarapan sih, Man. Kalau beyo sak sego. Pokok sebelum sarapan. Ya. Ayo nih kita ya. Sarapan ya.
Oh, set toh. Oh, waduh ya. Masih repot loh, penting ngomong sarapan nih ben sarapan ku wabe aku. Semoga alhamdulillah sarapan. Komplit oke sih masuk kerjane. Pak Eman ini nari angkatan negara le. Iya, ke dinggo kasih Intel memang nih. Iya, Intel kali. Intel. Pasang. Iya, yang di depan kamarku bos, ada jendelanya. Ntar kamar tomblok tidak lemari itu loh bos. Wih, alhamdulillah. Muga dapat jadi 2 minggu lagi robotika selesai bos. Sarapan bud. Wih mantek rong bungkus oleh. Oh, telu yo oleh. Allah ya oleh. Wong layak iki kok. Langsung. Nah, sarapan gua. Itu sarapan terus. Oh, aku sarapan. Cik balekno motore dak sepu lho. Aku sane sotek terus. Gak apa-apa los, Ibu. Los, Ibu. Udah saya. Tapi luwih pedes cangkem kok. Ya, penting dah enggak apa. Betul bos. Yo, apa dong rumahnya? Ini dulu talangnya ya di dalam bos, talang air bos. Dalamnya gobar habis itu ring sambil dipasang talang bos. Ya aku ya sih guys tak duduno sik segene. Los. Dari samping oke. Ya alhamdulillah terus dipasang indure. Besi langsung turun. Mundur apik bos. Wes toh. Selanjutnya rumah saya bentar lagi bagus. Juga aku yo sehat. Panjang umur. Semoga ini nasi bungkus. Semoga rezeki lancar, sehat selalu sahabatnya. Betah. Lawang ya lawang kena-kena. Yo ini pas tengah-tengah seriet. Yo bentuk L ini namanya. Itu gak nganu ke 12. Gak, saya kene kan lawang iki. Iki kuwi restoran. Kita ini 12 itu jadi. Iya. Aku kalau
Nek ajane nggonku kerek lurus ngono. Iya tau Gak kan. pikin ngono kajane. Aku juga rokok. Ya sing ngene iki Ini me. iki kan iso minang iki. Ya, kan kamar engko iki to, kamar. Berarti mbok aku mburi dhewe. Kamare gane kula no. Gak etan. Iki loro setoke ning mburi iki. Wis pulang aku. Ya dienggo nganu kuwi engko dienggo ya menawa nggo slametan kok. Kok ben jembar to, Pak. Yas ngono lho. Selamat pagi. Aku sedang menjalani Pak. Dari nasi Tuhan biasa. Vlog pagi hari ini. Jangan lupa di like lagi, komen-komen ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.